yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa ammal akhiratu fala tanfa'u fiha al-aqwal. Wa ammal akhiratu lan anapun utawi akhirat fala tanfa'u mongko iku ora manfaati fiha ing dalem akhirat apa al-aqwalu apa pira-pira ucapan ngomong tok atine ora klethet padha wae. Bal anwarul qulubi balik manfaati apa pira-pira cahayane ati wa asraruha lan pira-pira sirre pira-pira rahasiane ati wa ikhlasuha lan ikhlase al-qulub wa ikhlasuha lan ikhlase al-qulub ikhlase ati. Jadi umpama wong ucap la ilaha illallah, ucap kedua kalimat syahadat, mau ngomong-ngomong tok tapi atine ora percaya, atine ora mantep, ora iman, ya soben ing akhirat ora manfaate. Walaisa ora ono apa dalika mengkono-mengkono anwarul qulubi wa asraruha wa ikhlasuha min fa'il fikhi iku setengah saking fan fikih atau pelajaran fikih. Wa in khadha lan lamun nyilem sapa al-faqih wong kang alim fikih nyilem fihi ing dalem dalil kana mongko ana sapa al-faqih kama law khadha iku kaya uliye lamun nyilem sapa al-faqih nyilem fil kalami ing dalem ilmu kalam, ilmu tentang akidah. Awit tibi utawa nyilem ing dalem ilmu medis, ilmu kedokteran, tabib. Wa kana lan kono apa ilmu kalam, ilmu akidah utawa ilmu kedokteran kharijan iku perkara kang metu anfanihi saking fane al-faqih, anfanihi saking fane al-faqih. Jadi Imam Ghazali melanjutkan kaitannya nek ana wong ngucap la ilaha illallah itu secara hukum duniawi tetap divonis Islam. Nisbate engko nek mati ya dikubur ning gone makom Islam nggih. Tapi nek ngucap notok atine ora mantep, atine ora ikhlas, ya aja arep-arep sok ben ning akhirat iso manfaati nggih. Wa amma sholatu lan anapun utawi salat. Fal faqih mongko utawi wong kang alim fikih yufti iku fatwa sapa al faqih bisihati kelawan sah. Bisihati kelawan sah ida ata ing dalem nalikane nekani sapa wong. Ida ata ing dalem nalikane nekani sapa wong nekani bisuratil a'mali kelawan bentuke pira-pira amal ma'al zahiri syuruti ing dalem sertane dhahire utawa jabane pira-pira syarat. Ma'al zahiri syuruti ing dalem sertane dhahire pira-pira syarat. Wa in kana sanajan kono sapa wong iku ghafilan iku wong kang lali fi jami'i sholatihi ing dalem sekabehane salate wong. Ule lali min awaliha saking kawitane salat ila akhiriha tumeka akhire
sholat ya. Jadi belas orang konsentrasi maca Fatihah pokoke lambene ngomong, atine mboten dindi ya. Ya sing min awaliha ila akhiriha. Di samping itu masbulan tur iku den ketumpulno utawa den sibukno. Masbulan iku den sibukake ditafakuri kelawan mikir-mikir fi hisabi muamalatihi ing dalam hitung-hitungan transaksine utawa tukar menukare utawa bisnise wong. Fisuki ing dalam pasar. Jadi sholat wae saya mikir bisnise. Sholat wae saya mikir apa? Bisnise. Ngono kok sholat pengen ditompo piye dalane. Ila inda takbiri kejaba ing dalem nalikane takbiratul ihram. Ila inda takbiri kejaba ing dalem nalikane takbiratul ihram. Wa hadhihi sholatu utawi ikilah sholat. Sholat yang dalam kondisi pelakunya sama sekali ora eling sholate, justru malah mikir bisnise. Latan fa'u iku ora manfaati apa hadhihi sholat, ora manfaati fil akhirati ing dalem akhirat. Fil akhirati ing dalem akhirat. Kama annal qaula kaya setuhune ucapan ngucapno la ilaha illallah bil lisani kelawan lisan fil islami ing dalem Islam la yanfa'u iku ora manfaati apa ucapan. Ora manfaati sok ben ing akhirat. Walakin al faqiha lan angin tetapine wong kang alim fikih iku yufti berfatwa sapa al faqih berfatwa bisihati kelawan hukum sah. Bisihati kelawan hukum sah. Wes iki contoh yang kedua di mana Imam Ghazali menempatkan orang-orang yang ahli dalam bidang fikih itu setara dengan orang-orang atau ulama-ulama yang mengkaji tentang urusan duniawi. Jadi Imam Ghazali memposisikan mensetarakan orang yang ahli fikih podo karo wong utawa ulama yang di situ ahli dalam urusan duniawi, bukan dalam urusan ukhrawi. Nah, contoh yang kedua yang digunakan oleh Imam Ghazali adalah kaitannya dengan sholat. Sholat itu yang terpenting, cara aturan fikih sampeyan nggih, sampeyan nek sinau takrib, sinau fatul qorib nggih. Niku sing penting agar syaratnya terpenuhi, rukune terpenuhi, ya wis sah. Meskipun nek cara versi Imam Ghazali, meskipun dalam seluruh sholatnya dia lupa. Jadi maca Fatihah ya ora angen-angen, Fatihah maca takbir arep rukuk ya ora angen-angen, takbire maca subhana rabbiyal a'la ya ora angen-angen wacanane nggih. Meskipun dalam kondisi demikian, ulama-ulama ahli fikih ternyata menghukumi itu apa? Sah. Bahkan umpama ning gone salat, pikirane kok bisnis wae ya, pikirane bisnis, itu tetap sah selama syaratnya dan rukunnya itu apa? Dipenuhi. Umpama nisbate sampeyan salat ternyata mikir utange wae, iki ya tetap sah. Nggih. Sampai belas orang mikir Fatihah, belas orang mikir doaul iftitah, tetap sah. Karena dalam standar ahli fikih, ilmu fikih adalah yang penting dalam sholat kita memenuhi rukunnya, juga memenuhi apa? Syaratnya. Yang penting itu toh. Tapi bukan berarti kemudian ulama ahli fikih itu kemudian nganggur utawa elek mboten. Karena gini ya. Rasulullah itu nanti ngendikakno shollu kama ra'aitumuni usolli. Shollu kama ra'aitumuni usolli. Jadi Kanjeng Nabi dawuh nenggone para sahabat, dan dawuh ini bukan hanya untuk para sahabat tapi seluruh umat Islam. Kalian harus melakukan sholat seperti halnya saya melakukan sholat. Jadi sahabat menyawang sholat Kanjeng Nabi seperti apa? Ya berarti itu yang harus dilakukan. Karena gini, kalau kita berbicara tentang Al-Quran, Quran itu hanya mewajibkan bahwa sholat itu hukumnya wajib, mengatakan bahwa sholat hukumnya wajib. Teorinya seperti apa, itu kan tidak dijelaskan. Kalau kita berbicara secara Al-Quran ya, di mana Quran hanya mengatakan bahwa sholat itu wajib, tapi teorinya caranya seperti apa, itu tidak dijelaskan secara detail ya. Lah kemudian yang menjelaskan metode sholat seperti apa, praktek sholat seperti apa, itu adalah Rasulullah SAW. Mulai dari wudunya, kemudian nanti praktek sholatnya seperti apa, itu adalah Rasulullah.
Mulane Rasulullah ngendikano shollu kama raaitumuni usolli. Kalian semua harus melaksanakan sholat sebagaimana kalian semua melihat saya dalam kondisi sholat. Ojo sagenamu dhewe apal Quran usa ayat melete. Wa aqimis sholata lidzikri. Dirikanlah sholat untuk mengingat aku. Kemudian yang dikenang dari ayat tersebut cuma kata-kata lidzikri. Kalian semua sepenting eling aku. Akhirnya ora ono rukuke, ora ono sujude, sepenting kan eling pangeran. Lah yen nek sampeyan nganggo dalil kaya ngono, wong sing paling eling pangeran, nggih, ora tau putus eling pangeran, iku para nabi. Dan dari sekian nabi itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan faktanya Rasulullah yang nglakoni salat maghrib, salat duhur, salat isya dan seterusnya. Lah sampeyan nek ora gelem salat. Kaya jaminan mlebu swarga apa piye. Hanya sebatas menggunakan dalil waqimis sholata lidzikri. Nggih. Padahal seperti ini, aturan dalam zikir itu memang ada yang model di sistem. Kalau kita berbicara tentang Islam, ada model zikir itu metodenya di sistem. Yakni ada zikir dengan memperagakan sholat. Tapi juga ada zikir yang modelnya itu netral. Jadi tidak usah sampean sholat, yang penting eling pangeran, yang penting sampean maca subhanallah, sampean yang penting ngucapin apa? Alhamdulillah. Tapi ada sebagian zikir yang memang harus dipandu oleh Rasulullah dan dipandu oleh Al-Quran. Di antaranya satu contoh seperti ini. Ketika ada seorang sahabat ikuti dawuh Kanjeng Nabi, di antara dawuh Kanjeng Nabi sampeyan nek zikir sakwise salat iku maca subhanallah ping 33. Maca alhamdulillah ping 33. Maca Allahu akbar ping 33. Iki panduane Kanjeng Nabi. Meskipun nisbatnya sampean dari sisi kekuatan itu bisa membaca lebih dari 33, tetap yang afdol, yang paling utama adalah sampean menjalankan instruksi Kanjeng Nabi. Yaiku maca subhanallah ping 33. Umpama sampean lagi semangat-semangat kok iso kuat maca ping 100, tetap sing apik ya tetep 33. Jadi memang ada yang sebagian itu zikir modelnya dipandu oleh Rasulullah. Nah di antaranya model zikir itu adalah sholat. Tapi jangan dibalik, kemudian yang penting eling pangeran tapi orang tahu apa? Sholat. Mau duit wae saya seneng gayane kok eling pangeran terus ya. Gayane. Yes. Tapi sampai membahas kalau kita berbicara tentang fikih, kajian-kajian ulama fikih itu sama sekali tidak nganggur. Karena gini ya, ada sesuatu itu ya memang ideal. Ada standar ideal. Standar ideal itu dimana ketika sampean sholat, pada saat sholat apapun yang sampean baca, apapun yang sampean lakukan, sampean pahami, sampean angan-angan. Nisbatnya sampean maca Al-Fatihah, ya paham artinya Al-Fatihah. Nisbatnya sampean maca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, ya tetap paham artinya Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi dan seterusnya. Itu ideal. Tapi bukan berarti ketika ada orang tidak melakukan atau tidak bisa melakukan sholat secara ideal, kemudian tidak sholat belas. Itu aturan yang keliru. Mulai ngaji tenanan. Karena gini, ada aturan dalam Islam, itu aturan ideal. Mungkin ya sampai nganggo standar ideal kita kok abot. Mosok sampeyan sholat mulai awal sampai salam, eling sing sampeyan waca, sampeyan angen-angen. Kita wabot mau maca Fatihah sing penting maca kok. Itu yang sering kita lakukan. Tapi ulama-ulama fikih itu mengkaji meskipun tidak bisa ideal, tidak bisa sempurna, minimal ada sebuah ibadah itu ya tetap dilaksanakan. Nisbatnya sampai mau sholat maghrib tapi tetap reso khusyuk. Ya kudu dilakoni. Ojo kok nganggo alasan lopo sholat maghrib ora khusyuk kok. Gua ada akhirnya ora tek tompo pangeran, lopo sholat barang. Ojo kok ngono. Iku omongan kita benar, tapi nyesat loh. Kita benar tapi apa? Nyesat. Karena satu contoh seperti ini, ada sebagian sahabat Kanjeng Nabi itu diajari oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu hanya praktek-praktek dohir, hanya praktek-praktek dohir. Adapun masalah khusyuknya ataupun tidak untuk sahabat ini ternyata tidak diajarkan oleh Rasulullah secara langsung. Salah satu sahabat tersebut, ono sahabat itu mlebu masjid ning Masjid Nabawi. Nggih. Nglakoni salat kilap. Nggih, dadi ora ono tumakninah blas.
Terus pokoknya rukuk ya jungkar-jungkir ini kalau ya. Soalnya jungkar-jungkir pencing, jungkar-jungkir pelencing ini kalau ya. Jadi orang itu maknanya jelas. Ketika sahabat ini selesai melaksanakan sholat, ternyata sahabat itu kemudian menghampiri Rasulullah. Yang pada saat itu Rasulullah dalam kondisi santai-santai di Masjid Nabawi. Jadi ojo sampean bayangno kemudian Kanjeng Nabi maca Quran terus boten nggih. Dadi kadang yo santai-santai, tapi santainya Kanjeng Nabi kan ibadah. Santai kuwi lho bingung. Ya, sahabat itu menghampiri Rasulullah. Ketika menghampiri Rasulullah, kemudian sahabat itu uluk salam dengan Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dijawab kalian Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Kemudian Kanjeng Nabi melanjutkan perkataannya, irji fasolli fa innaka la tusolli. Salatmu baleni. Karena hakikatnya sampean durung salat. Akhirnya diulang lagi. Ulang untuk yang kedua kalinya. Setelah salat menghadap lagi kepada Rasulullah. Uluk salam meneh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Dijawab Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Kemudian Kanjeng Nabi masih komentar yang sama, nggih. Masih ngendika yang sama, irji fasolli fa innaka la tusolli. Wis bali salatmu. Karena kamu hakikatnya durung salat. Sampai 3 kali seperti itu terus. Kenapa disuruh mengulang oleh Rasulullah? Karena memang sahabat itu melaksanakan sholat tanpa ada tumakninah. Tanpa ada tumakninah. Jadi disuruh mengulang Rasulullah sampai apa? 3 kali. Setelah 3 kali ternyata sholatnya itu dianggap tidak sah oleh Rasulullah. Kemudian sahabat itu matur apa anane ning Kanjeng Nabi, ngapunten Kanjeng Nabi, kula saged sholat modele kaya ngono. Iku polose sahabat. Nanti kita seringnya ini bantah, dari kiai lo buatan. Sahabat itu matur apa anane? Ngapunten Kanjeng Nabi, kula niku salate nggih saged kados ngoten. Akhirnya diajari Kanjeng Nabi, sampai nek salat nek ruku ya ono tumakninah, nek itidal ya ono tumakninah. Artinya tumakninah itu adalah sifat yang dimiliki oleh salat yang di situ secara fisik. Jadi Kanjeng Nabi, ya Kanjeng Nabi ngopeni salatnya sahabat iki kaitannya dengan zahiriyah, bukan kaitannya dengan khusyuknya, bukan kaitannya atine kuwi angen-angen apa sing tek waca utawa ora, tapi yang dibenahi Rasulullah pertama kali adalah kaitannya gerakan sholatnya itu benar. Makanya sampai mengkaji tentang fikih, meskipun fikih tok dan atine belas ora iso khusyuk, tetap sampean pelajari, tetap sampean lakoni. Itu yang pertama. Jadi kajiannya ulama-ulama fikih yang membahas sholat secara zahir tok itu tidak masalah. Karena meskipun dalam pelaksanaannya kita tidak maksimal, minimal yang nama sholat itu apa? Harus dilaksanakan. Kalau setelah sahabat saja nate ngelampaui sholat dalam kondisi keliru dan dibenahi oleh Rasulullah, bagaimana mungkin dengan kita? Padahal kita kadang ora tau ngaji, pokoknya ngerti bapak sholat model ngono yo niru. Itu yang pertama ya. Jadi kaitannya dengan ulama-ulama fikih. Yang kedua Islam memandang sholat itu sebagai imaduddin, sebagai tiangnya agama. Mulanya wonten menghentikan as-sholatu imaduddin, faman aqama faqad aqamaddin, waman taraka faqad hadamaddin. Kita terangno kaitannya siji nglakoni sholat itu fungsine apa. Yang kedua kaitannya sampai ninggal sholat itu bahayanya kan apa? Karena orang, ini saya gambarkan secara sekilas terlebih dahulu. Wong ninggalno sholat, kullu ma fil ardi la'ana. Seluruh apapun yang terdapat di bumi itu semuanya melaknat orang yang tidak melaksanakan sholat. Hatta luqmatin akalaha, sampai puluhan sing arep sampean dahar, sampean ora ahli sholat, daharan sing sampean arep mangan iku nglaknat dhisik. Saking bahayanya wong ninggalno sholat. Mulane Islam itu sangat memperhatikan sholat. Ora usah sampean kesindir, ya rasa biasa wae lah, biasa wae. Jadi ini saya ingin menjelaskan bahwa sholat itu adalah imaduddin. Sholat itu adalah tiangnya agama. Siapapun yang melaksanakan sholat pada hakikatnya dia adalah mendirikan agama. Tapi barang siapa yang di situ kok meninggalkan sholat, pada hakikatnya sedang meruntuhkan agama. Sampeyan iku nek ora iso ngedekno agama, ya minimal ora usah ngrubungno lah. Nggih. Nek sampeyan ora iso berjuang, ya ora usah lah ganggu wong sing berjuang.
Wis ora iso ngedekno agama, tek malah ngerobono agama. Kriminal pokoknya ngono ya. Boleh dawuh Abu Said Muhammad ya, di antara yang disampaikan oleh Abu Said Muhammad, uang kuwi ya harus tahu bahwa sholat itu li sholati suratun dhahirah wa haqiqatun batinah. Sholat itu memiliki bentuk secara fisik yang seperti yang kita lakukan, ono ruku'e, ono sujudnya dan seterusnya, itu adalah bentuk secara fisik. Tapi sholat juga memiliki haqiqatun batinah, yaitu kaitannya dengan khusyuk dan seterusnya. Sehingga dalam ayat Al-Quran yang disinggung sebagai orang yang dapat jaminan bahagia bejo iku wong-wong sing khusyuk. Nggih, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Wong mukmin sing bejo iku sapa? Yaiku wong nek nglakoni salat khusyuk. Nganggo standar iki ketok angel masuk kita iki. Nganggo standar iki. Tapi yang jelas seperti itu, kan? Jadi kita itu selama ini baru melaksanakan suratun dhahirah, bentuk fisik sholat, tapi belum mencapai haqiqatun batinah, yaitu kaitannya karo khusyuk, ati kudu konsentrasi tenanan karo apa? Sholat. Sampean maca Fatihah, ilingi kok neraka, iku hakikatnya betul khusyuk. Karena khusyuk dalam sholat itu apa yang sampean baca, itu yang sampean pahami. Iku sing sampean angan-angan. Dadi sampean maca alhamdulillahi rabbil alamin. Ora nerangno neraka. Sampean kok pikirane malah neraka. Iku ora ana bedane ana wong salat pikirane bisnis. Cuma ketoke gayane keren, mikir neraka ngono ya. Tapi padha iku ya. Cara aturan Islam padha. Sampean salat maca alhamdulillahi rabbil alamin. Ilinge kok neraka, ilinge swarga. Utawa ilinge bidadari lan ngene apa? Swarga. Iku ora ana bedane karo wong salat pikirane bisnis. Nggih. Lah yang perlu kita benahi sekarang bukan hanya suratun dhairah bentuk fisik tok, tapi yang perlu kita benahi juga adalah haqiqatun apa? Batinah. Iku kaitannya karo urusan atine sampean. Soalnya didhawuhna kalian sebagian ulama nek boten lepat Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad iku nate ngendikane, ana wong salat kok ora iso khusyuk. Iku padha ana awak ora duweni sirah. Ana wong urip ora ana sirah, ya hakikate wis mati. Nggih. Lah sampean salat kok ora khusyuk blas, atine blas ora mikir salat. Iku padha karo ana awak ora ana sirah. Iku dawuh Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad. Dadi intine salat sing sampean lakoni iku nganggur. Yes. Begitu pula ada sebagian ulama, ini boten lepat Imam Ghazali, nate ngendikakno. Sampeyan kok sampai sholat dalam kondisi nggih, dalam kondisi belas ora khusyuk. Nggih, dadi sholat mulai awal takbir sampai salam, ternyata belas ora khusyuk. Atine belas ora konsentrasi kaitannya karo apa? Sholat. Iku padha wae sampeyan iku ngaturno seorang pelayan kepada seorang raja. Yang mana pelayan tersebut dalam kondisi nggak bermanfaat sama sekali, nisbate yo ning kono lumpuh, orang duweni anggota fisik dan seterusnya. Lah sampai nek salat kok ternyata ora khusyuk, belas ora konsentrasi karo apa? Salat. Iku padha wae sampeyan iku menyajikan salat, mempersembahkan salat kanggo pangeran, tapi salat ki muspro, ora ana apa? Manfaate. Nggih. Dadi nek delok dawuh-dawuhe para ulama, iku salat kita iku akeh nganggure. Tapi bukan berarti kemudian prestasi, lopo salat ora terima wae ya. Ojo nggih. Tetep pangeran kuwi mempertimbangkan salat sampean. Iki tak ceritane sing gena-gena dhisik. Kan seneng ya. Sing gena-gena dhisik apa sing ora gena-gena dhisik iki. Di antara iki tak sengaja tak gawakno kitab iki. Gen sampean sadar lho ya. Cilikan sregep ning masjid terus bareng gede sithik ora tau salat. Kelakuan koyo ngono elek iki. Iki dawuh Kanjeng Nabi kan. Kanjeng Nabi nanti ngendikakno iki yang dinukil oleh Abu Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kanjeng Nabi nanti ngendikakno man taraka sholata muta'ammidan laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Wong kok ninggalno salat sengaja. Nggih, salat sing wajib pastinya ya. Kalau salat sunah sampean
ora lakoni ya biasa wae lah. Pancen salat wajib wis sabote ra kaprah ya. Dadi nek ana wong ninggalno salat memang sengaja ora nglakoni salat. Iku tik dawuhna kalian Kanjeng Nabi laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Sok ben ketemu pangeran iku ngamuk. Amuane pangeran iku adalah sesuatu sing amat sangat pedih. Banget rekoso di sana. Iku nek pancen sampean ninggalno salat, memang sampean sengaja. Beda nek sampean ora sengaja. Semisal satu contoh, sampean melek dalu sampai jam 3. Nggih. Ya seran manfaatin, pokoknya melek ya seran jelas. Melek mau mikir apa, mikir lintang kita ya ora tok ya. Mikir hutang lah kira-kira seperti itu. Ternyata wayahe arep subuh, nggih, semisal kurang 5 menit ternyata subuh, nggih. Kurang 5 menit itu subuh. Tapi saat durunge manjing subuh ternyata keturun. Tangi jam 09.00 esuk. Nggih. Lah hal yang seperti ini berarti boten napa-napa. Nggih. Karena memang dia meninggalkan sholat itu tidak disengaja, yaitu gara-gara apa? Keturun. Sing entuk murkane Allah Subhanahu wa taala yaiku wong nek ninggalno salat dalam kondisi sengaja. Sekelas para nabi dalam cerita Syafaatul Udzma, dalam cerita Syafaatul Udzma itu nabi ketakutan karena potensi tek dukani pangeran. Iki sekelas nabi iki. Apa meneh sampean? Satu contoh di antaranya. Nabi Adam, nggih. Nabi Adam ketika seluruh manusia itu menghadap kepada Nabi Adam, karena memang dianggap Nabi Adam itu adalah bapak seluruh umat manusia, dan seluruh manusia itu menghadap Nabi Adam tujuannya gentik syafaati. Ternyata Nabi Adam itu tidak punya hak untuk mensyafaati Syafaatul Udzma karena beliau sadar nate nglakoni kesalahan. Iku sampai tek dono sangka apa? Swarga ning gone bumi. Itu beliau menyadari. Dari kriminal, mungkin kalau dibahasakan kasar itu kriminal, itu Nabi Adam ketakutan nanti kalau sampai mendapatkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Kemudian sampai moro ning gone Nabi Nuh. Nabi Nuh juga sama. Beliau itu amat sangat ketakutan, kuwatir tek dukane Allah Subhanahu wa taala, yaitu pada saat ana wong kafir ora gelem anut ning gone Nabi Nuh sampai tek pasokno Nabi Nuh Rabbila tadar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, seluruh orang kafir jangan sampai engkau sisakan di muka bumi ini. Iku zaman Nabi Nuh. Dadi pasotane Nabi Nuh iku kanggo seluruh orang kafir. Mulane wong kafir erane Nabi Nuh iku mati kabeh. Goro-goro masukno kaya ngono lho. Padahal itu haknya Nabi Nuh. Sekelas Nabi Nuh pancen oleh. Itu saja beliau ketakutan, kuwatir tidukane Allah Subhanahu wa taala. Sampai Nabi Isa. Semuanya itu ketakutan, kuwatir tidukane pangeran. Lah kita kadang orang lakoni salat, yo tek sengaja orang lakoni salat. Muni saya dua kok ya. Padahal cara hadis laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Sok ben ketemu pangeran ngamuk-ngamuk. Iki nek sing ngendikakno Kanjeng Nabi berarti hak, mesti bener ya. Jadi sampean-sampean sing tau ninggalno salat ndang tobati saiki. Ya, ndang tobat. Kowe bar ngaji kudu tobat. Sampean wis ora salah karo apa-apa lah. Moro ning kamar tafakur. Salatku piro sampean hitung ya. itu yang pertama ya. Yang kedua di antaranya ya. Di antaranya kita baca sing ekstrem-ekstrem dhisik. Sadurunge sampean tak wae kabar bahagia kok ya. Ini di antara dawuh Kanjeng Nabi meneh ya. Man hafadha 'alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Sampeyan iku nek gelem jaga salate sampeyan. Ini temanya tidak jamaah dulu ya. Jadi sampeyan iso jaga salate sampeyan lho, salat-salat sing wajib. Iku cara hadis kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Salat itu nanti akan menjadi cahaya bagi kita, juga sebagai penyelamat bagi kita pada hari kiamat. Jadi salate sampeyan sok ben iku iso nyafaati sampeyan. Nggih, mulane sering saya sampaikan di antara dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari
sok ben koncone sampean sing tetep menemani sampean, ngancani sampean sampai sak lawas-lawase, bahkan sampean wis kapundhut iku tetep kancani iku amal. Nggih. Mulane kira disebutno kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumal qiyamah. Iku nek sampean gelem jaga salat. Tapi wong nek ninggal salat waman lam yuhafid 'alaiha lam yakun lahu nurun wala burhanun wala najatun. Tapi wong kok sampai ora gelem jaga salate, aja arep-arep duweni cahaya. Sepeteng dedet ngono ya. Ya ora ana perkara sing nyelapetno. Di samping kuwi ancamane Kanjeng Nabi wa kana yaumal qiyamati ma'a fir'aun wa haman wa qarun wa ubay bin khalaf. Sok ben sampean ning gone yaumul kiamat kancanane iku Firaun, Haman, Qarun, wis pokoke wong-wong kafir niku lah. Tokoh-tokoh kafir lho ya. Berarti nek termasuk koncone Firaun iku berarti nuduhno min ahli nar ngono lho. Soale ora mungkin kemudian sapa Firaun mlebu swarga gak mungkin. Lha nek sampean termasuk koncone Firaun berarti min ahli nar. Iku ora jaga salat. Wis. Dadi sampean nek tau nglakoni utawa tau ninggal napa? Tau ninggal salat. Wis pokoke aja sampe iku mbok warisno ning gone anake sampean. Wis pokoke pesenku kuwi lah. Kira-kira nek sampean kok ternyata nate ora salat. Aja sampe ngelmu sing model ngene iku sampean warisno ning gone apa? Anake. Ya kudu anake sampean kandhani nggih. Meskipun kelakuan kita tidak sesuai dengan ajaran Islam. Wis mulane bolak-balik tak kandhani nggih. Dalam Islam itu mengenal nasihat. Yang namanya nasihat itu adalah menghendaki orang lain supaya melakukan kebaikan. Menghendaki orang lain supaya saya apik. Meskipun kadang sing nasihati ora begitu apik. Lah sampean umpama kok posisine tek nasihati, tidak usah mensyaratkan wong sing nasihati sampean ku luwih apik daripada sampean. Nek sampean nyarat no wong sing nasihati sampean kok luwih apik daripada sampean, ketara ora tau ngaji iku ya. Utawa ngaji tapi turu ya. Guys, di antara ini guys, tak terang tenan ada soalnya guys rawan. Bocah nom-nom saiki nek ora kandhani guys repot tanyane ya. Dawe sebagian ulama salaf, ulama salaf itu adalah orang yang hidup mulai tahun 1 Hijriah sampai 300 Hijriah. Niku ngendikake tarikus salat mal'unun fit Taurat wal Injil waz Zabur wal Furqan. Wa tarikus salat yang zilu alaihi kulla yaumin wa lailatin alfu laknat wa alfu suhtin wal malaikatu yal'anunahu min fawqi sab'i samawat. Wong kok sampai ninggalno salat itu adalah orang yang sudah dinas dapat laknat baik dalam kitab Taurat, Injil, Zabur, Furqan, yakni Al-Qur'an. Dadi wong ninggalno salat iku laknate iku tercatet ning gone kitab Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Wong kok sampai kriminalis sampai koyo ngono. Sing nglaknat kok sampai apa? Patang kitab. Di samping kuwi setiap hari, setiap malam, bukan hanya setiap hari toh, kulla yaumin wa lailatin, setiap hari, setiap malam dia mendapatkan 1000 laknat yang turun dari langit. Bayangno nek sampean ku ninggalno salat bolak-balik. Nek dalu karo rino niku 1000, berarti nek rong dina wis 2000 laknat. Medun saka langit. 3 dina 3000. 5 dina 5. Wis hitung dhewe. Mung dhuwit kok iso ngitung, mosok laknat ora iso ngitung. Di samping kuwi ana sing turun meneh iku wa alfu suhtin. 1000 murka dari Allah Subhanahu wa taala ya medun ning gone wong sing ninggalno salat. Bukan hanya sangka pangeran tok, tapi malaikat min fauqi sab'i samawatin, sangka langit sapitu iku kabeh ya nglaknati wong sing ninggalno salat. Wis pokoke bayar raman iki. Wis mulai sampai iki wis pokoke nek tau apa ninggalno salat ya saiki dan sampeyan tobat iki. Mulane ning kene Abu Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki
ngendikano tariku salat idza rufi'at al-luqmah ila fi qalat lahu la'anakallah ya aduwallah takul rizqallah wala tu'ti faraidahu. Wong sing ninggalno salat iku setiap kali puluhan sing ajeng dipun dahar. Nggih, sampean mulu. Nggih. Iku mesti ngucap la'anakallah. Pangeran muga-muga nglaknat sampean. Nggih. Puluhan, Pak. Nggih, sekelas puluhan. Nggih. Meskipun puluhan sampean iku puluhan saking kerja sing halal. Jelas halal sampean ngerti halal. Tapi nek sampean ora gelem nglakoni salat, yo untuk laknat sangka puluhan sampean. Di samping kuwi sampean teh omongi, lah iya rezekine pangeran sampean dahar. Kok kewajibane pangeran ora sampean apa? Lakoni. Oke, dadi iki muga-muga ya sampean ono gregete gawe tobat dan saya mohon yang pernah melakukan kriminal jangan diwariskan ning gone anake sampean, nggih. Lah dene kok krungu saka tanggane lah piye meneh ngono ya. Nek critani tanggane bapak ben yo karo aku nyolong bajangan ora gelem nglakoni salat. Wis pokoke yo wis piye meneh cerita saka tangga, sing penting aja cerita saka bapake apa dhewe, nggih. Kemudian lagi ya. Kita dalam praktek salat itu kewajibannya adalah al-iqtida wal ittiba li Rasulillah. Mengikuti dan meniru apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Mulai awal tadi saya mengatakan bahwa shollu kama raaitumuni usolli. Kanjeng Nabi ngendikano sampean kudu nglakoni salat koyok sampean kabeh ngerti aku nglakoni apa? Salat. Sehingga kalau kita menggunakan aturan Islam itu sebenarnya simpel. Simpel artinya seperti ini, contoh nggih. Umpama ana wong ora nglakoni kunut, ya biasa wae. Karena sampean Ahlussunnah wal Jamaah loh ya. Sampai Ahlussunnah wal Jamaah, orang ahli membid'ahkan, orang ahli mengharamkan, ya. Orang itu kalau tidak kunut ya biasa saja. Kenapa biasa saja? Karena gini ya, dalam madhab Ahlussunnah wal Jamaah, dalam fikih kita, itu kan mengikuti 4 madhab. Terserah sampai melu, ya. 1 Hanafiyah, yang dipelopori oleh Abu Hanifah, yang kedua Malikiyah, ketiga Syafi'iyah, dan yang terakhir adalah Hambaliyah. Ya. Ini dalam urusan fikih. Dan ternyata dari 4 mazhab ini, 4 tokoh ulama ini, ternyata sebagian itu ada yang mengatakan kunut dalam sholat subuh itu sunnah. Di antaranya adalah Imam Syafi'i. Mazhab yang sampean ikuti selama ini dalam urusan fikih biasanya adalah Imam Syafi'i. Itu mengatakan kunut dalam sholat subuh sunnah. Tapi wonten ulama, yaitu rupanya Abu Hanifah, mengatakan kunut dalam sholat subuh itu tidak sunnah. Sehingga kalau sampean bener-bener Ahlussunnah wal Jamaah nyekseni wong ora kunut ya biasa wae. Nyekseni wong kunut pada saat melaksanakan sholat subuh ya biasa wae. Artinya memaklumi karena sama-sama ada madhabnya. Bahkan Imam Syafi'i piyambak yang mengatakan bahwa kunut itu sunnah ketika beliau itu ziarah ning gone daerah yang mana di daerah tersebut ono makome Abu Hanifah. Itu Imam Syafi'i sholat subuh ora kunut. Bahkan sampai sebagian orang takon ning Imam Syafi'i, jenengan iku imam sing nyunahno kunut ning gone sholat subuh, tapi jenengan piyambak kok mboten apa kunut. Jawabane Imam Syafi'i yo simpel mawon. Aku ora kunut minangka menghormati Abu Hanifah. Karena pada saat itu Imam Syafi'i moro ning daerah, ternyata daerah itu ono makome sapa? Abu Hanifah. Artinya sampean ku mengkaji ilmu ulama itu sebenarnya simpel. Lah mulai geger iku gara-gara wong sing ora kunut ngarani wong sing kunut bid'ah wa kullu bid'atin dolalah. Iki mulai rame, iki mulai apa? Mulai rame. Mulai nek cara aku kudu ana wong model kembar Sayyidina Umar. Kudu ana wong sing model kembar Sayyidina Umar. Dalam artian apa? Dalam artian ketika Rasulullah itu melakukan qiyamul Ramadan, jadi zamannya Rasulullah, zamannya Abu Bakar itu gak ada istilah tarawih. Yang ada istilahnya adalah qiyamul Ramadan. Itu zamannya Kanjeng Nabi, zamannya siapa? Sayyidina Abu Bakar. Zamannya Sayyidina Umar itu semua masyarakat qiyamul Ramadan itu dijadikan yang satu masjid.
Kemudian diistilahkan sholat tarawih. Dan Sayyidina Umar mengatakan nikmatil bid'ah hadi. Bid'ah yang terbaik yang saya lakukan ini. Saking pedenya Sayyidina Umar. Kenapa dikatakan bid'ah? Karena zamannya Kanjeng Nabi orang mau perilaku seperti itu, zamannya Abu Bakar nggih mboten wonten. Tapi erane Sayyidina Umar ternyata ono istilah tarawih. Mulai Sayyidina Umar ngendikan nikmatil bid'ah hadi. Bid'ah yang terbaik ya koyo ngene iki. Mulai sampai soben kok ternyata ono wong ngarani sampean bid'ah yang terbaik yang saya lakukan ini. Ngomong udah enggak apa-apa. Tapi yang ngerti ilmu deh jauh, ngerti ilmu deh ngapur wae. Yes, ya jadi itu kaitannya karo wong-wong sing ninggalno salat ya. Tapi kita ngai bisyarah kabar bahagia kaitannya karo salat karena Abu Yasin Muhammad bin Alawi Al-Maliki itu nek kadung muji-muji salat iku sapol-pole. Okay. Meskipun sholat kita itu mungkin dalam tanda kutip belas orang khusyuk, artinya belas orang konsentrasi. Tapi seringkali Allah Subhanahu wa taala itu membanggakan sholatnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kebanggaan itu disampaikan Allah Subhanahu wa taala di hadapan para malaikat. Di hadapan para malaikat. Jadi pangeran itu banget banggane karo umat Kanjeng Nabi Muhammad. Di antara fi'lu atau amalia yang dibanggakan Allah adalah sholatnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten hadis ingkang nerangake, jadi tiap hari iku ono malaikat sip malam, ono malaikat sip siang. Nggih. Iku hadis. Mulai sampai ora rasa kaget nek ono perusahaan atau pokok sip-sipan. Pancen cara hadis ya ono sip-sipan, cuma malaikat lho ya. Ono sip siang, ono sip malam. Sing sip siang iku teko medun, iku pada saat umat Kanjeng Nabi melaksanakan sholat subuh. Engko sampai ngasar. Nek pas waktu ngasar, malaikat itu munggah. Iki sing sip siang. Nek sing sip malam, iku medune pas waktu sholat ngasar. Engko munggah ning gone langit pas waktu apa? Sholat subuh. Kemudian malaikat itu pada saat ketemu Allah Subhanahu wa taala, pangeran itu takut, piye? Pas sampean tekani kondisine piye, pas sampean tinggal kondisine piye? Ternyata jawabannya malaikat adalah mereka saya datangi dalam keadaan sholat, ketika saya tinggalkan juga dalam keadaan sholat. Kenapa pangeran kok takut? Padahal pangeran yang ngerti. Iku tujuannya orang takut, tapi tujuannya Allah Subhanahu wa taala. Pangeran pengen ngetokno kebanggaane Allah Subhanahu wa taala, pengen ngetokno kemuliaane umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone para malaikat. Mulane hadis ini diantaranya salah satu hadis yang digunakan oleh para ulama bahwa betapa umatnya Nabi Muhammad itu umat marhumah, umat yang sangat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya lagi, di antaranya lagi yang menjadi kebanggaannya Allah Subhanahu wa taala delok umat Kanjeng Nabi, yaitu pada saat kita melaksanakan sholat. Nisbate sampean posisine sampean dadi makmum, aku dadi imam. Ketika saya mengucapkan waladhdallin, kemudian sampean serentak maca amin, dan amin itu bersamaan dengan amine imam. Jadi amine makmum karo amine imam bareng. Iku ono makhluk yang ketiga yang menyertai, yaitu rupane amine malaikat. Jadi imam karo makmum kok maca amin bebarengan, iku ono amin yang ketiga yaitu amine malaikat. Lah amin kuwi artinya adalah istajib, doai, jenengan sembadani dongaku. Lah sampai pada saat maca Fatihah itu mesti donga. Wis mesti donga, wa ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih. Iku donga kuwi. Lah setelah donga kaya ngono ternyata sampean tok amine malaikat. Nek ana donga kok sampai te amine malaikat, wis mesti terkabul. Mulane sampean nek njaga salate sampean tenanan, wis alamat mlebu swarga. Meskipun bentuknya kok ana poe lah salate sampean. Nek delok hadis niki, potensine sampean ya mlebu swarga ora usah tak hisab.
Tapi nek delok mau kelakuan dia ninggalno salat ra tenanan, kita kok min ahli nar ya. Contoh meneh di antarane, nggih. Di antara kebanggaannya Allah Subhanahu wa taala sampai pangeran kuwi ngendikakno ning gone hadis qudsi. Hadis qudsi kuwi maknane sangka pangeran, tapi kata-katanya itu dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ternyata wonten teng Sahih Muslim wonten hadis ingkang nerangake inni qasamtu as-sholata baini wa bainal abdi nisfain. Aku bagi salat. Iku tak bagi dadi loro. Salat ning kene ulama mentafsiri salat itu yang dimaksud adalah ketika kita membaca Al-Fatihah. Jadi Allah kuwi membagi Al-Fatihah menjadi dua bagian, yang mana dua bagian itu antara Allah Subhanahu wa taala dan hamba yang sedang melaksanakan salat. Iku apa? Idza qala abdi alhamdulillahi rabbil alamin hamidani abdi. Ketika hambaku sedang mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin, sampai nek salat kan maca alhamdulillah rabbil alamin. Iku pangeran jawab langsung. Jawaban pangeran hamidani abdi, hambaku sedang memujiku. Jadi sampean ku langsung memang benar-benar komunikasi dengan pangeran. Lah dene kupinge sampean kok ora krungu, pancen kuping kotor ngono lho. Ya. Iku perlu teh apa? Tersi. Iku langsung dijawab pangeran. Dan hadis itu dilanjutkan ya. Wa idza qala ar-rahmanir rahim. Ketika hambaku sedang membaca ar-rahmanir rahim, pangeran jawab majadani abdi, hambaku sedang menyanjungku. Dilanjut meneh maliki yaumiddin asna alayya abdi, hambaku sedang memujiku. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pangeran ngendikoni hada baini wa baina abdi wali abdi masal. Ini adalah perjanjian waktu antara aku dengan hambaku. Silakan hambaku meminta sakarepe. Tapi sing apik-apik cah njaluk sing potensi konflik bareng. Engko pas maca iya kan abu itu terus sampean rentek bojo papat repot yo. Mulane biasane kula nate niku diijazahi sampean nek maca Fatihah, maca iya kana budu wa iya kana nasta'in ping 7 ora usah ambekan krentekno apa sing sampean perlu. Iku sadurunge aku maca hadis kuwi. Ternyata setelah saya baca hadis itu ternyata wah iki ya bener iki. Ketoke ya mampu dukun tapi kok ya ono hadise ngono ya. Cuma ini gone hadis ora usah diwaca ping 7 ora usah ambekan barang enggak. Sekali sampean dalam salat maca iya kana budu wa iya kana nasta'in, dawuh pangeran hada baini wa baina abdi wali abdi masa. Cuma pangeran ngewai aran ning gone kita, permintaan yang terbaik itu apa? Yaitu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu permintaan yang terbaik, sampean untuk hidayah mengikuti jalannya orang-orang yang mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Itu saja pangeran masih jawab hadzali abdi. Inilah permintaan yang diminta oleh hambaku. Tapi pangeran isih ngendika meneh wali abdi masal, dan hambaku silakan meminta yang dia kehendaki. Mulane sampai nek takok nggih, kira-kira sakwise waladhdallin iku apike langsung maca amin utawa ora? Terserah sampean. Nek iso malah ujug. Nggih, nek iso malah ujug. Nek iso sampean bar waladhdallin njaluk. Sampean ora iso bahasa Arab pada saat salat, ya wis ning ati mawon. Meskipun bahasa Jawa gak apa-apa nek ngene ati yo. Nek sampeyan ucapno ya Allah ya Allah muga-muga bojone papat yo. Alamat yo. Ojo sampe nggih. Ya, dadi waladhdallin kemudian sampeyan langsung maca amin boten napa-napa utawa sampeyan ndonga saliyane. Ya di antara donga kan ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kan ya gampang nggih. Lah hadis ini ternyata juga digunakan oleh ulama sebagai wujud pangeran itu sangat bangga dengan salate umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Dadi mulane ya pokoke ya kudu seneng salat. Di antarane ngene meneh lah, sampai nek ora iso menikmati hadis-hadis sangka Kanjeng Nabi Muhammad,
Sampai wis angen-angen mawon di mana Kanjeng Nabi itu mendapatkan wahyu rupa salat itu perjuangan. Iku ora gampang. Perjalanan Palestina, Mekah Palestina saya munggah ya. Nduk munggah kok aja sampean bayangno kemudian ora ana sing musuhi Kanjeng Nabi. Keterangan Abu Yazid Muhammad itu ketika Kanjeng Nabi itu melaksanakan perjalanan Isra. Iku tek tututi jin ifrit. Tujuannya ganggu Kanjeng Nabi. Nggih, tek tututi jin ifrit. Akhirnya Kanjeng Nabi niku tek wae wiridan kalian malaikat Jibril dan itu dibaca akhirnya jin ifrit itu mencelat. Jadi orang gampang, perjuangan tenan. Bareng untuk sholat 50 waktu medun ketemu Nabi Musa kon munggah meneh. Bolak-balik kon munggah terus. Iku perjuangan tenan. Wis lah sampeyan nek ora iso menikmati sholat, sampeyan bayangno minangka ngurmati perjuangane Kanjeng Nabi nampa wahyu rupane apa? Sholat. Dan sampeyan yo kudu iso membandingkan. Lah iya, sholat 5 waktu kok ora kelakon caca. Padahal Kanjeng Nabi pertama kali untuk wahyu 50 waktu. Umpama 50 waktu piye? Malah rate lakoni kabeh paling yo. Dadi banyaklah ya hadis-hadis yang di situ menjelaskan tentang keistimewaan sholat ya. Dan diantaranya lagi ning Al-Qur'an juga disebutkan hafidhu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kita itu punya tugas, punya amanat yang begitu besar, yaitu kon jaga sholat kita. Sampai kudu mantep karo janjine pangeran, kudu mantep karo janjine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Kanjeng Nabi ngendikano ihfadillah yahfadka. Sampeyan iku nek njogo pangeran dalam artian apa yang diwajibkan oleh Allah sampeyan lakoni, sampeyan jogo tenanan, kok sampeyan jogo pangeran. Kelemahane kita kenapa kita kadang kesia-sia urip ora pate apa? Genah. Iku gara-gara ana aturane pangeran, ana aturan saka Kanjeng Nabi, kita lewatno. Wis mesti. Sampeyan titeni mawon. Mulane wonten nggih, wonten ulama-ulama salaf ngendikake ana wong kok sampai ora iso nglakoni salat dalam keadaan jamaah. Iku mesti bareng nglakoni dosa. Sampe titeni mawon. Ora usah ngoreksi tanggane nggih. Ora usah ngoreksi tanggane. Ngoreksi awake dhewe mawon. Soale masjid itu saiki gede-gede, mewah-mewah. Tapi sing jamaah ya 4, 3. Lah gara-gara ora tau jamaah ape mangkat jamaah abot. Pancen ora tau jamaah ngono nggih. Wes cara dawuhe Ba'du salaf nggih, ulama-ulama salaf ngendikane ana wong kok sampe ora iso jamaah. Iku gara-gara bar nglakoni maksiat. Soale maksiat itu ndadekno atine kita iku abot nglakoni salat. Jamaah ning kene ora kok kemudian diartikan jamaah ning masjid utawa ning musala mboten. Sampeyan ning omah yo ora iso jamaah karo bojone sampeyan utawa ora iso jamaah karo apa? Anake sampeyan iki ya berarti nuduno sampeyan bar nglakoni maksiat. Mulane cara wong-wong kuno, wong kuwi nek ora nglakoni jamaah, ora nglakoni jamaah. Ora nglakoni salat, ora nglakoni jamaah. Iku ditakziahi. Nggih, ditakziahi. Soale apa? Cara prinsipe wong-wong kuno kuwi wong kok sampe ora iso nglakoni jamaah, iku berarti untuk musibah sing luwih gedhe. Soalnya apa? Musibah kaitannya karo agama. Musibah sing kaitannya karo agama iku luwih gede, luwih besar daripada musibah yang berkaitan dengan dunia. Nek ana wong kelangan anake, iku kita takziahi. Apa meneh nek ana wong kelangan fadilah apa? Jamaah. Iku prinsipnya wong-wong kuno. Lah sampean ketoke ora wong kuno, ketoke nglakoni. Ning rumah jabe wong kuno ketoke kaya ya apa terus pokoke ning dinggon salate sampean apa? Salate sampean jaga. Nggih. Kanjeng Nabi niku banget perhatiane karo salat. Banget perhatiane karo salat. Di antarane meneh wonten nggih. Bahkan fadilah salat, keistimewaannya salat. Wong kafir ngerti. Wong kafir ngerti. Yaitu pada saat peristiwa sholatul khauf. Nggih, dadi ning gone Islam iku ana istilah salat syiddatil khauf. Yaitu diantaranya adalah pada saat peperangan. Nggih. Sadurunge ana ayat yang menjelaskan salat syiddatil khauf,
itu ternyata Kanjeng Nabi dengan para sahabat iku ngelakoni sholat duhur ning gone ngarepe Kanjeng Nabi, ning gone ngarepe para sahabat kuwi ana musuh-musuhe Kanjeng Nabi. Ana wong-wong kafir. Sampai pada saat Kanjeng Nabi dan para sahabat selesai sholat, iku wong kafir padha ngomong, "Lah ya mau pas sholat sampean pateni ya enak lho mati. Wong kono ya ora iso apa-apa. Nek sholat yang kudu apa? Anteng." Setelah itu kemudian orang kafir mengatakan kepada sebagian yang lain, sedelok meneh wong Islam yang nglakoni salat meneh iku salat apa? Salat ngasar. Salat yang paling dicintai oleh orang muslim, mengalahkan cintanya dia kepada anaknya, kepada orang tuanya. Jadi sahabat itu iso nggih. Seneng salat iku ngalahno senenge ning gone anak, ngalahno senenge ning gone apa? Wong tuwa. Nggih. Karena pangeran ngerti wong kafir ku punya taktik mau membunuh Kanjeng Nabi pada saat melaksanakan sholat. Kemudian ada ayat turun yang menjelaskan sholat Sidatul Khauf. Sholat Sidatul Khauf itu sing penting takbir Allahu Akbar baru kuwi perang ya apa-apa. Nggih. Di antara nih sholat Sidatul Khauf meneh sampean jamaah ning masjid utawa jamaah ning musala. Ternyata sadale sampean tiga kancane sampean gudak mawon. Terus sampean gudak madhep ngetan, sholat sampean mboten batal. Lah dene kok tekan telek, lah kuwi sing dadi nopo? Batal. Wong salat kok gawa najis. Tapi umpama orang ngideki telek sampean gudak kancane sampean sampai kecekel, iku salat sampean mboten batal. Niku jenenge salat sidatul apa? Sidatul Khauf. Lah wong-wong kuno kuwi nggih, wong-wong kuno iku banget senenge karo salat. Kira cerita sithik karena ini diantaranya disampaikan oleh Abu Yasin Muhammad. Wonten As-Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin ini putune Sayyidina Ali. Jadi Sayyid Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Niku nate nglampahi sholat dalam kondisi omahe kebakar. Sholat dalam kondisi daleme Sayyidina Ali bin Husain itu kebakar. Sayyid Ali itu biasanya terkenal dengan Sayyid Zainal Abidin. Iku sholat dalam kondisi dalamnya kebakar. Sampai masyarakat yang gini sekitare Sayyid Ali, iku bengoki Sayyid Ali. Geni-geni cara wong Jawa ya, cara Arab kan anar ya. Geni-geni. Ya. Ternyata itu Sayyid Ali tetap ngelakoni sholat. Ya, tetap ngelakoni sholat. Dan sama sekali tidak membayangkan bahayanya geni. Sampai Sayyid Ali itu selesai sholat. Setelah selesai sholat kemudian ditakoi kalian masyarakat, lah yo geni koyo ngono kok sampean tetep nglajutno apa salate. Lah aku ape wedi geni donya piye? Wong pikiranku aku wis wedi geni apa neraka. Iso bayangno koyo ngono. Sampean ya malah pelayan ya. Ini kalau kita berbicara fikih sampean omahe kebakar sampean sholat melayu kan gak apa-apa. Dan sholatnya sampean mboten batal. Ini kalau kita berbicara fikih. Nggih. Dadi sampean misal satu contoh ana omah kebakar sampean salat ning gone jero ne. Sampean melayu mboten apa-apa. Di antarane meneh nggih, di antarane meneh. Wonten sebagian ulama niku omahe kemalingan. Nggih. Beliau dalam kondisi salat omahe kemalingan. Bahkan jarane sing tek cancang iku tek gawa malinge, iku tek sekseni kalian ulama kuwi. Jadi sholat itu ngerti, maling nyolong, jarane ngerti. Ya. Sampai tek gawa melayu, jarane. Dan sebagian masyarakat ngerti sausi jaran kuwi tek gawa malinge. Wis tek gawa malinge, dia lagi ngerti masyarakat. Nyeritani ning gone ulama kuwi, jarane sampean ilang tek gawa maling. Malah cerita, aku ngerti banyak. Aku wis ngerti nek jaranku itu colong maling. Bahkan ngudari taline lho, aku ngerti. Tapi aku sholat. Sholat kuwi luwih tak senengi daripada apa? Jaranku. Lah yo sholat kok dibandingno jaran kan gak selevel. Padahal iku cara aturan fikih, sampeyan wis tau fikih tenanan. Niku wonten. Nisbate sampeyan duweni kendaraan kok colong maling sampeyan sholat gudak mawon. Nisbate sampean gudak nganggo kendaraan, iku salat sampean nggih boten batal. Tapi ulama iki ternyata beliau ngendikan salat iki luwih tak senengi daripada napa?
jaranku. Dan masih banyak lah kisah-kisah yang di situ menjelaskan bahwa betapa ulama-ulama dulu banget senengi karo salat. Sampai wonten ulama kuwi memberikan masukan ning gone keluargane. Nek aku durung salat sampeyan aja rame-rame. Sampeyan nek pengen rame, engko nek aku wis takbiratul ihram, wis mlebu ning gone salat, sampeyan ramean ra apa-apa. Nisbate nyetel musik mboten apa-apa. Soalnya aku wis kadung salat, iku aku ora kelingan awak-awakmu kabeh. Aku wis kelingan apa sing tak waca ning gone apa? Salat. Lah saiki kan gak. Sampeyan salat ning gone masjid bocah cilik pelayon. Oh, gregeten ya. Ulama biar betul. Jadi katalah manfaatnya apa? Manfaatnya salat nggih. Oh, alam nggih. Maula sholli wa sallim daiman abada